Bating ayu dhewe. Bae lagi teko dodong wis lali sang. Ganti lomba kok wis dodong dhewe. Bae wis lali san entek-entek kalek saiki. Bonoke njaluk apa ki Brono? Won apa? Walah kudune teng gabut lho Mbah teng ayu dhewe Mbah. Aku nduk uwik Mbah ya. Kakek uwik lho. Ih. Kudune teng ayu dhewe kok. Hai kabeh ae. Kudune Mbah Kepar. Kok ana bedane Mbah sing tili Mbah. Iya wae tak tokono bedah iki. Engko kudune teng ayu kok. Kok ana bedah. Malah lali kok bae dodong. Iya no. Golekno topo golekno putune no teng ayu dhewe. Aku lung doyan jajan, Mbah. Somben nek doyan jajan, somben nek mulih kok kantol gajakno tukokno jajan ya Mbah ya. Njaluk apa? Aku njaluk es krim. Aja marai ompong kaya aku. Ya wis, aku njaluk pentol. Aja kae. Aku njaluk sego pecel. Aja. Malah njaluk seblak aja kae kencur. Njaluk rujak iya tak kek. Iya. Iki turang. Aku kok yo lali ning kulkas turang sing wadek nganane kok ora tak dol lak yo bosok. Iki tak kulkas. Ini bumbu kalau jembok. Oh, ora gelem turu njaluk mlaku wae. Mas sepeda tak tukang sepeda cilik no Aku wis lempok ndek esuk kok. Yen wak sepeda. Wis tak ubung pilang ngono. Lah mak emang wis mulai. Ngarit mulai jam 11:30. Lah isa nih. Iya, gage-gage dikirane rea suntik. Aku mau Apa? telat suntik imunisasi. Lah wis bar Urung sih akeh kok. Suntik kok pirang-pirang kok ya panas meneh. Gak apa-apa Alah aku ora suntik ya urip nganti saiki. Wong kae kelorane suntik-suntikan. Oh. Rasido suntik iki mau. Lah nek ngono, Lah tutup telat jam 10 wis enek. Buka jam 8 nganti jam 10. lah piye sampe nek yo nganu balik nikah. Gak 5 gak apa-apa sih. Sasi ngarep. Oh, cintanya. Oh enek batas sih. Sopo ra? Apa nganu? Iki tak tukang sepeda kok iki gue sekolah kok. Sampeyan karek nggawa ngono ae. Iki sepeda ya, regane piro? Regane 100. Bukan sepeda ngene iki cek ae ya regane ya 1 juta punjul. Saiki ya sepeda sih ya ora usah anyar-anyar, wong sak sepeda ki ya kadang-kadang engko kadang-kadang sepeda itu sak cilik ngono wis ganti neh. Engko ki gede sithik njaluk sepeda. Ya sepeda roda telu kae sepeda mbek cilik roda telu. Jul rosok. Terasa. Tiba aku mbir numpak ngono kuwi. Rodo telu. Saya ajar tukang sepeda roda telu somben. Duwe. Mas tukang sing cilik. Cilik dol tukang roda gede wis iso dirosok kabeh. Sepeda. Numpak sepeda karo bae. Oh, cintanya. Ngeng.
sampean tak numpak sepeda terus. Ngeng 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 ngeng. Ngeng ngeng ngeng. Motor kok. Ngeng ngeng ngeng. Sikile dawa. Ngeng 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 ngeng. Mepet ning adem-adem mana? Enggak. Jaluk numpak sepeda jaluk nganu, jaluk maku-maku. Wah. Yo maku-maku yo kesel nom. Mak yo kesel ae. Aku wae tak jane ngemperane juga. Ini numpak peta seneng. Ini seneng ya ndek lho. Tangane. Wah, lah seneng ae. Wah, lah gunjal-gunjal nek mbak peda. Seneng mbak mbak peda. Ini tak tukokno peda. Ini sak geden. Aku tak tukokno sing cilik neh. Yo tak tukokno sing cilik gede. Gede wis duwe nang omah. Aku yo ora iso numpak bida, Mbak. Seneng iki ditumpakno. Ini ki seneng iki. Dek esoke turu langsung tak tumpakno. Wah. Nggo sore ae peda nambe bae. Bae iki lagi mulih kok kantor memang kurung Bensin. kurung salin iki. Ayo. Ini mang masak apa? Ayo Jangan. Mbak. Enak iya Kang putune iki lho ditukokno sepeda. Lah seneng numpak sepeda iki. Itu kok nganu sing nggo Muan ngarep aja kerenjangan. Sing digogo. ning pasar enek ora? Pasar ge enak saiki. Online ya tak tukono. Enggak ngono ki ta. Iya. Enggak kene ngene iki ta. Iya. Empuk. Anu nempuk kae. Muan. Senengane numpak beda, numpak motor. Wah. Engko sore ambek mbake mlaku-mlaku numpak motor. Numpak sepeda iki. Kleng. Aduh, balik. Ditabrak. Bocah iki ditukokno sepeda anyar kok nganu kuwi rugine kakean. Anyar ki paling atus 700, kadang-kadang saiki 700 sak juta. Engko dienggo sediluk. Bocah muda gede wis ora kanggo. Didol rugi akeh. Aku kan bakul sepeda. Dadi tuku ki ya sing second nanging sing isih apik-apik. Second nanging sing apik dadine iso Dadine gak rugi akeh. gak rugi akeh iso murah. Engko tak wis gede sithik didol. Tukokno sing rada gede. Meh to. Wah, lah yo. Mbak engko lak yo engko sore ae, mbak iki engko arep masak-masak sik. Masak apa nih, Bang? Wis dimasakno. Ya kuwi masak sambel kuwi. Oh. Sambel. Kuwi masak apa? Jangan. Imang gorengan to. Aku goreng to. Tanganku kena nganu esuk mau. Kenapa kuwi? Sotel iki lho wandep sing nganu kuwi. Diampun nek sotel iki sok koyo beso kita kandi plas. Capitan apa sotir? Sotel sing kuwi lho, yang tak kosok karo nganu mang. Oh, iya. Tak kosok karo Grindo. Goreng apa? Iki noe, nek sotel ngene iki ngono. Ya Wah, ndek ora karo-karuan. Waduh kok kocel-kocel ae le. Kok gentak-gentuk, antung gentak-gentuk, antung gentak-gentuk. Jemboke, Mbah. Pilek gak ketularan pilek iki.
Sing pertama rease. Terus aku ketularan rea. Oh, cuki ngombe banyu es aku kok. Wong anggere ngombe banyu es ngono kuwi, aku lho gak tau ngombe banyu es. Ngombe banyu biasa apa banyu anget kuwi lho. Itu ya. Oh, panas. Panas itu ngene iki. Ini Mbak. Ini Mbak. Nah, adem minggu ini. Ini sini Mbak. Me. Waktu si cuawak. Me. Lalu dibelah, iya Mbak. Dibelah Mbak, waktu si Mbak. Dibelah dibumbuni lombok karo uyah. Ket pergi tangi sampira. Gak tangi suk. Layak meliling ae biasane ya ini tulu. Tapi dek bengi iki turune jam 8, biasanya jam 7. Oh, tong kintak kintong tut. Oe. Wancine wis lingsir kok wangi iki jamu apa? Jambu buah yang gede-gede mlegi ngene. Oh. Bungkus Kok ini sampeyan nah. kok wis nganu gak dibungkusi disentupi laler nganu laler buah ki iso basa. Gede iki. Iki Ya, iso jambu. gedhi. Heeh. Sing gabus jerone kuwi. Legi. Oh, iya ditandolno jambu, Mbah. Iki tak gede somben tak peneki. Oh, cintanya. Dadaman ora iso gede dhuwure gak iso. Endi? Berkutute Harso muni oh cintanya kok meliling ke ulu piye iki lho guys lek Gowang punya Mbak Lea itu punya yang namanya ini sing jenenge pisang kepok jadi pisangnya kepok iki wingi sak tundun nanging kepeng-kepeng ora enek sing dipangan kena jane iki gawe konten gawe gedang goreng pisang kepok ngono lho iki lho pisang iki tak dipangan semut pisang kepok iku enake digawe gedang goreng lah gedang goreng iki bumbune apa bumbune anu ae apa lho bumbune panili ketok iya panili ketok iya panili oke semute oh cintanya putune sing ayu dipangan semut alah dadi pangane tikus ning guri oh lah gedang ora enek sing mangan iki lah piye wong gedang kepeng-kepeng kok susune wedhus berok kae iki aduh piye njaluk mie mau njaluk maku iki piye iki enggak ngene jul oh cintanya jangan ngene ndi keneke gelange kok Ada ini tak capok siji. gelangan kok loro men kaya kemerompiong kaya blorong ning lah piye Mbak lagi mulai ke kantong untuk duit pilo tak dono Mbak aku njaluk Mbak iki mangki biasane ki aku yo iki pirang-pirang dino itu kan buah larang biasanya lek buah larang iku ngono kuwi dodolan ya rada rame
Iya ra mesti. Wong sing ning ratan ku kadang-kadang ki yo wong jaring ku kadang yo rame, kadang sepi. Wis ngono. Jaluk Mbah. Nggo jajan yo nya tak kei. 50.000 Mbah yo. 100.000 Mbah yo. Mau Mbah kakean ya piro? Anu Mbah 1.000 wae ya. 1.000 kok jaluk ae Kak. 1.000 jenenge kok. Kuwi akeh-akeh nganu Mbah. 50.000 aku kok bingung Mbah. Aku gak iso ngitung cucuke piro. Nah, 1.000 Pas to. dipangan. Dipangan. Jaluk 1.000 wae. Iki mang Mbah mulih kok kantor langsung untuk duit. Oh, kantor apa ya Mbah? Kok langsung untuk duit? Kantor gubernur. Duwe kayak ngisor, Mbah. Kayak ngisor, kalau gundul. Kayak ngisor ya. Emang aku lagi piye ya? Sempor nongko sing ngomong. Kan menang ae moho. Nah, Otose. Bengok tak tapuk cangkemem pencong kene kowe. Oh, iki. Walah ambunem Gus. Alah. Ambune kok mabrat kaya WC rumah sakit teh dus ambunem. Waduh. Ah iki wis ayu-ayu kok lak ya mambu wedhus belok. Baik, mana? Yes, nek bae ben masak ya pemirsa ya. Ria yo melok ibu. Bae maem sik. Iki arep tak kene iki bekate sop. Keri. Ceblok iki mau disempetno. Tong. Samplok. Blok lho. Ting. Untuk kurang menit. Oke, dadah. Tong ting.